Para rawuh ingkang kula hormati, tidak lama lagi kita akan memasuki bulan yang mulia, yakni bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa taala kita diberi tawil umur sehingga dapat menyelesaikan kewajiban puasa Ramadan yang akan datang. Amin Allahumma amin. Dadose para rawuh pun mboten dangu malih kula kalian panjenengan sedaya mau memasuki bulan yang sangat mulia dari beberapa bulan. Bulan yang sangat dimuliakan Allah, bulan dari raja-raja. Dari beberapa bulan inggih menika sasi Ramadan. Monggo sami ndonga dhateng ngarsanipun Gusti Allah, muga-muga saged nglampahi poso Ramadan, saged nglampahi wulan Ramadan kelawan ati sing ikhlas lan iso nutuk, iso ketemu wulan Ramadan tahun depan. Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun berfirman ingkang tercantum wonten ing Al-Qur'anul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, he iling-ilingan wong akeh kang padha iman, kutiba alaikumussyiyam, diwajibkan atas kamu semua berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana yang diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi intine para rawuh, kabeh umat Islam sak alam donya, lanang wadon tuwek enom, yen wis mlebu sasi Ramadan wajib nglampahi poso Ramadan. Kabeh sing sehat akale wajib nglampahi poso Ramadan. Poso Ramadan iki hukume wajib kuwi lek dilakoni oleh ganjaran, lek ditinggalne oleh dosa. Gusti Allah mboten mandang sinten kemawon, bah niku rakyat biasa, bah niku anggota dewan, bah niku Pak Lurah, Pak Camat, Pak Kades, Pak Kasun, Pak RT, Pak RW, sinten kemawon tiange mboten mandang derajate, lek wayahe sasi Ramadan ya kudu ora ana alas-alasan. Nggih Pak nggih. Lah nganu Ustazah, garwa kula niki pekerja berat. Bendintene nyambut damelan niku lho Ustazah nyopir, lak nggih mesakne lek arepe poso, sanes alasan. Ora perkara nyambut gawe abot nganti direwangi ora poso, lek ora gelem melu poso ya aja melu riyaya. Lah nggih to? Lek ora gelem melu poso ya ora usah melu riyaya. Lah wong jenenge Idul Fitri, riyaya niki termasuk hari kemenangan bagi umat Islam yang sudah melakukan puasa, yang sudah mengempet. Loh kok mengempet toh? Mau apa Mas? Nah, karepku mah ngarep yang ngomong menahan. Yang tapi mengempet lah ngertos toh? Nah, padha wae. Yang sudah mengempet hawa nafsu selama 1 tahun. 1 bulan. Nganti keliru. Perkara nguasno Mas Edi nggih ngeten niki lho. Dadose selama 1 bulan penuh para rawuh kula kalian panjenengan sedaya iki dikongkon poso, intine dikongkon mepet hawa nafsu. Wong poso niki nuwun sewu Pak Bu, ora mung dikongkon ora mangan karo ora ngombe tok, tapi ya kudu bisa ngempet hawa nafsu. Kabeh anggota badan melu poso, mripate melu irunge melu kupinge melu tutuke ya melu tangane melu sikile melu sedaya. Percuma panjenengan awan poso ngempet ora mangan ora ngombe tapi tangane pancet dudeng ngalor ngidul ngitan ngulon, percuma. Ganjarane poso
poso entek tiwas luwe tiwas ngelak. Sing jaler-jaler nggih ngoten, terutama Mas Edi pisan ki. Nah, kenek maneh. Emang masalah batlah. Nuwun sewu, awane poso ora mangan ora ngombe mripate ora poso, ge ngincengi cewek-cewek tok mawone sami mawon percu. Dadi lek jenenge wong poso, kabeh anggota tubuh hawa nafsu ya kudu dijaga. Syahrul Ramadan syahrun kataballahu alaikum siyamahu wa sanantu lakum qiyamahu faman shamahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi ka yaumi waladathu ummuhu. Niku para rawuh, sing sapa wonge gelem nglakoni poso Ramadan lan sing sapa wonge gelem nglakoni salat sunat tarawih ing wengine wulan Ramadan niki ganjarane padha karo jabang bayi sing tas lair saka guwa garbane ibune. Alhamdulillah. Terus malih Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an, bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Qur'an, hudan lin-nasi, untuk petunjuk bagi sinten, bagi manusia. Wa bayyinatin minal huda, dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu, wal furqan, dan yang membedakan antara yang hak dan yang batil. Faman syahida minkumus syahra, maka barang siapa dari kamu yang sudah menyaksikan tanggal 1 bulan Ramadan, falyasumhu, maka berpuasalah kamu pada bulan Ramadan itu. Niku para rawuh, mula bulan Ramadan iki diarani bulan raja dari beberapa bulan, saking mulyane bulan bulan Ramadan iki dipun mulyakaken kalian Gusti Allah. Saestu para rawuh, bulan Ramadan ini bulan yang kita nanti-nantikan, makane sing penggane nglakoni dosa, nglakoni maksiat, stop posoan. Nggih. Dadi tobaté kudu taubatan nasuha. Ojo poso tobat baryoyoku. Poso tobat baryoyoku. Sekali tobat iki terus taubatan nasuha, tobat sing temenanan dateng ngarsanipun Gusti Allah. Lah tobaté zaman sakniki tobaté nggih tobat sambel. Kaya kapok-kapok temenanan tapi mben ya sik dilampahi. Iku ngono manungsa. Mula niku wau Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda. Bulan Ramadan bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Qur'an untuk petunjuk bagi manusia. Sing sinten tiyange purun nglampahi satu kebaikan di bulan Ramadan akan dilipat gandakan 1000 kebaikan. Niku asal panjenengan ikhlas. Nuwun sewu Bu, panjenengan menawi tadarus wonten sasi Ramadan panjenengan ikhlas mboten Bu? Tadarus wonten musala, wonten masjid ikhlas? Ikhlas. Tapi menawi panjenengan mati lampu napa nggih tasik tadarus Bu? Rada-rada merga napa? Merga ora ana mik nggih. Ngono jarene ikhlas. Bapake nggih ngoten Pak. Mati lampu tetap taraweh nggih. Insya ikhlas nggih Pak nggih. Zaman sakniki kaum umat Kanjeng Nabi sakniki poso niku penak Pak. Panjenengan menawi sakniki poso siang poso bengi sik iso traweh, sapa njaluk iso nyambut gawe mau. Awan poso bengi traweh. Menawi zamane Kanjeng Nabi riyen mboten para rawuh. Zamane Kanjeng Nabi riyen awan poso, maghrib buka, bengi diterusno poso maneh. Lah lek sakmenika kan awan poso pake bengi sik iso dulinan to? Dulinan apa, Pak? Karambol.
padahal mek Gusti Allah sakniki pun dikei diskon akeh, tapi kadang tasik wonten mawon tiyang sing kakean alasan aku gak poso mergo lara remah. Wonten apa mboten? Wonten apa kathah, Pak? Aku gak poso mergo penyakiten. Lah ngoten to? Sakjane wedi nang penyakite apa wedi nang Gusti Allah? Mula wonten syair kasita sampun dipun syairaken. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Sing sinten tiange purun nglampahi poso Ramadan krana sabar sangat datang Gusti Allah, krana taat sangat datang Gusti Allah, krana iman sangat datang Gusti Allah. Insyaallah dosanipun panjenengan sedaya dipun lebur kalian Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mula para rawuh sepindah malih siam menika menguji kesabaran. Kanjeng Nabi pun tanpa puasa beliau sudah sangat sabar. Piyantune Kanjeng Nabi menika para rawuh, Kanjeng Nabi niku tiyange sabar sangat. Kanjeng Nabi tiyange jut. Padahal podo menungsone kalian kula lan panjenengan sedaya podo-podo ciptaane Gusti Allah, podo anduweni tangan, podo anduweni suku, podo anduweni nyawa. Ning napa sing beda para rawuh? Napa sing beda antara kula kalian panjenengan sedaya kalian Kanjeng Nabi? Sing beda imane. Kanjeng Nabi Muhammad sabar sangat. Kanjeng Nabi Muhammad jujur sangat. Nuwun sewu, napa sami kalian Kang Muhammad Pandan Landung? Sami mboten, Bu? Sami mboten? Panjenengan niki dipun tangleti kok ewet temen jane ngantuk napa saking gumun nguasaken kula saking ayune to, Pak? Alek masalah kesele sami kesel nggih, Pak nggih. Monggo ngaji sing giat, sing kompak. Jujur sangat, sabar sangat. Mila saking menika monggo meniru tingkah laku Kanjeng Nabi Muhammad. Masih ya toh ora iso niru 100%, ya niru gur 75% niki pun sae. Kanjeng Nabi Muhammad niku saking bagus-bagusnya tiyang mboten nate nglampahi dosa niku mboten nate. Mula saking apike tiyang sampai wajahnya Kanjeng Nabi Muhammad itu tidak bisa tergambarkan. Saking gantenge, saking apike wong, irunge Kanjeng Nabi Muhammad niku mancunge kaya huruf alif. Mancunge panjenengan sedaya niku ora iso nutut kaya mancunge Kanjeng Nabi Muhammad. Lek kula kalian panjenengan saya lak kelintu sing mancu dudu irunge tapi panjenengan to sing jawab nggih Bu nggih. Heeh. Nuwun sewu, lambene Kanjeng Nabi Muhammad saking nyumike bentuke kaya huruf mim. Napa sami kalian kula lan panjenengan sedaya, Bu? Sanes mim lek panjenengan, sing iya huruf H. Mula saking mulyane menungso, saking saene tiyang, saking apike wong. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam Kanjeng Nabi Muhammad. Mula pun supe para rawuh nang Kanjeng Nabi kula remen sanget acara kados ngaten menika ndukekne selawatan niku selawatan sak desa Pandan Landung Ibu nggih.
sak desa Pandalandung bergantian saling menghormati Kanjeng Nabi Muhammad. Subhanallah, mula lek tiyang sae kados ngoten niku para rawuh. Lek tiyang sae kathah saya menghormati. Ulama wafat mboten pedhot-pedhote bendinten kirim doa. Kados Wali Songo bendina jejel panjel. Makame Ustaz Jeffrey Al-Bukhari almarhum bendinten jejel panjel. Makame Gus Dur bendinten jejel panjel. Kinten-kinten makom kula kalian panjenengan sedaya benjang napa nggih kados ngoten, Pak? Model-model kaya kowe ngono kuwi wis kangelan to. Hah? Pemaneh Mas Kesper ya. Mula Gusti Allah niku sakjane wis ngekeki penak ten kula kalian panjenengan sedaya, tinggal kita aja yang mengatur. Urip ning donya ayo padha diati, hati-hati. Kabeh wis dikeki makom dhewe-dhewe. Lah insyaallah menawi kula benjang menika ya sok-sok lembek Gusti Allah nyawane dipundhut niki jenenge ning Siska Farisadona sampun sedo. Ngaten ta? Ngaten ta, Bu? Aja nganti sete sak sodo-sodo mboten. Sedo siksane pun bakdo. Menawi Mas Edi niki sok tepake penake ya napa niki? Hah? Mate nikmate wis entek. Ngoten nggih. Mula kabeh jeneng mulai sangka urip sampai sak matine niku tergantung saking kula kalian panjenengan sedaya selama uripe nang alam donya. Lek akhlake sae ten tangga kalian ten dulur, insyaallah matine ya sae. Tapi menawi panjenengan ningali lare sepedaan ten kampung dibuayer-blayer gek rambute jegrik-jegrik, awake wis ora rupa awak napa kinten-kinten niku sok diceluk wafat ngoten, Pak? Mboten, paling ya bong. Langit to? Nuwun sewu ngajine ning Siska kasar. Nuwun sewu Pak Lurah nggih. Tapi bunyai ora kasar saiki ora payu lho, Pak. Estu. Panjenengan ngundang Pak Yai, bunyai mau ngaji tok. Ngantuk mboten? Ngantuk.